campur sari Prastyo Laras ingkang satuhu badhe stredi wiwit purwa madya dumugi wusananing sak mangke wonten ing adicara ing kalinggan menika. Rodiji sesarengan Fortuna Audio Sound System ingkang derek nyengguyung derek pangkayu bagya wonten ing adicara punika. Ingkang satuhu badhe derek kregengaken wonten ing adicara ing kalinggan menika. Atase wonten Kang Salwidowati ingkang satuhu badhe caos panglipur kunjuk dumateng para pangirit pangubing iri sangat mojo temanten sarimbit kula jumenengaken setunggal baka setunggal kalih baka kalih kersane gayeng lenggih Widowati ingkang wijil tebih saking tlatah Gerabak ugi ingkang wingking tebih saking tlatah Salatiga lenggih jengkaripun Mbak Febri sekalian Mbak Risa katur jumeneng sumangga kinareng stredi kula dalasan pangobyong. Sowan. Inji, sowan malih Mbak Risa, Mbak Febri. Nggih. Dangu mboten pinanggi. Heeh. Ngapa to kok katel-katel to? Ah, iku gara-gara Mbak Oli karo Mbak Rita karo Mbak Desi mau kok. Dadi katel mau. Oh, to kan. Mengkerut rasane. Mengkerut apa mengkeret? Mengkeret. Heeh. Ya saiki ganti beda suasana Saiki kok. beda Suasana iki Mbak Yuku. Ya. Iki ya Mbak Yuku. Aja Mbak Yu. Ah apa? Adi. Wah, nek Adi ki cok keterusan aku nek ngaku Adi ki sih. Kepiye? Nek tak teruski kepiye kira-kira? Aja to, Mas. Wong wis ping 3 ya kok. Apa sih kurang? Wis ora kurang Mbak iki, Mbak. Wis Wis marem, wis Wis lagi marem gedhi. to. Gedene sepira, Mas? Padha. Padha Mbak Mbak Risa. Risa. Ya alhamdulillah, marem berarti ya. Marem to. Injih. Ya. Mbak Risa, Dalem. nggih caos pamuji kunjuk Mas Prastyo kalian Mbak Irma. Wah, kae bocah wis sold out kae. Sold out, bocah wis sold out tenan saiki. Wis wani tenan yo. Menak mau nang kono wis ngomong karo aku, pokoke dina iki ra kena ndagel lho, Mbak. Ngono. Dino iki ra kena ndagel. Pokoke wis ora kena ndagel. Kudu pakem. Kudu pakem ya. Kok nek ra dipakemi ya potong kok. Ayo. Apa potong apane iki kok tukang potong-potong Apa ya? iki? Ya mbok. Mbok apa? Pedange. Je, arek didongake apa ora iki? Ya kudu dongakake. Dongake. Heeh. Arek Mbak Risa sik. Sik tua sik ya. Oh iya. Ini tok maksudnya. Urun ngamini Iya. ya. Mas Pras, Mbak, sapa sik siji? Mbak Irma Mbak Wulandari. Erna, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Langgeng dugi kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Enggal pinaringan golek kencana ingkang saged tata jalma. Amin. Sik. Amin. Kowe ora ndongake to, Pep? Selamat ya Mbak Dalam ya Mas. Wis ngono kuwi bae, nya nek ndongak-ndongake mau gek ndongani dhewe wae ra. Ora mandi. Aku sithik bae aku. Iya. Oh. Aku Dhewe ra mandi ya Mas. Mungkin ya ono kancane aku ora dhewe. Ayo iki padha. Aku pengen serasine Mas Santos. Iya. Wah, jan serasi temen. Iya. Jo, Wis golek rek. KUA. kok kau arep meneh kok ya. Hawane. Hawane kok arep meneh bae. Iji Mbak niku ugi caos sasmita dhumateng para tamu sedaya ingkang sampun nampi sasmita saking Kadang Jero Ladi kinang rahapi pasugatan ingkang sampun sumedya kanthi lega eja mardikaning penggalih. Dibawani nggih. Monggo Mbak Ayu ingkang bawa. Aja bareng sare kaki Ana dewa nganglang jagat
sedang kelawan pangan. Ya iku bagian nipun Wong melek sabarna rima kalian Mbak Febri. Inji kunjuk dhumateng para pangirit pangumbing iri sangat mojo temanten sarimbit ingkang sampun nampi saspita saking katang juru ladi katurang rabi wasugatan ingkang sampun sumedya kanthi ica marduwartikaning wenggalih atas sesambetan kalian kula sak kadang rikanca campur sari Prastya Laras ingkang ngayahi karya sesarengan Fortuna Audio Sound System ingkang satu badhe anggestreni panjenengan sedaya awit purwa madya dumugi wusananing gati ing sak manggih atas wonten Kang Salwidawati kang satuhu badhe caos panglipur miyak sepining swasana wonten ari kalenggan punika pramila kepareng kula jumenengaken setunggal Widawati kinarya paring panglipur dhumateng para sangjaning adirengah kagem putri wonten Widawati ingkang wingking tebih saking tlatah Pakis sesarangan Prastya Laras campur sari nenggih jumenengipun Mbak Silvi katur semoga anggestreni kula wonten ing karasaning sagung para tamu sedaya.
Mas sinten? Mas Santoso. Mas Santoso. Oh, bagus iki kok ya Lola lali bae ket mau. Lola lali. Ije, marak suwan, Mbak. Wonten dalan pun Bapak Ruwaji adalah Ibu Paretini. Caos pandonga kunjuk pinanganten sarimbit sumangga. Saderengipun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek memuji kagem Mas Yuli Pras, adik kula ganteng dhewe. Selamat menempuh hidup baru nggih, Mbak. Kados keluarga ingkang ayem tentrem. Sembodo sinetya jumbo ginayo ayem tentrem sakinah mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Inji Mbak Silvi niki ugi wonten kadang sepuh kula kalebet setunggal guru kula kok kawit wau